Welcome to my vlog, Lur. Rasakan basa-basi, Lur. Langsung wae. Lagi proses mengenai biasa bermalatik. Ayo. Lagi proses mengenai campuran iki, Lur. Ring box speaker. Anggone iki lur, premium aquastone protector, pelindung batu alam clear. Kita contoh testi iki. Ning lap sibuk speaker lur. Tanpa campuran lur, testi iki. Tanpa campuran. Nanti langsung dijar ngono. Nah, guys, koyo susu lur. Ngombe po. Mentem ora urus aku. Lagi sing wis garing yang sudah lumayan garing seperti ini lur. Duh, rapati yo katon lur. Katon ngene jal. Foto rapate. Yo intine iki yo awale koyo iki yo. Nah, gay, biru gay. Yo mone lumayan putih mone. Jal sih contoh ya. Awal di. Iki contoh iki. Nah, kayak gini. Putih kok kayak lur. Tapi hasilnya detine ireng kok kayak. Nah, kayak murah, Lur. Sing duwe sing budgete kaya ngono pas-pasan kaya awake nyong iki. Sing modalnya sitik. Bisa dicontoh, Lur. Anggone pelindung batu alam iki, Lur. Murah, Lur. Yo beda-beda toko sih wis nang kene nang kuwi pirone dir? Yo 40 karo nego bensin yo paling ora yo 50.000 lah sentuk. Sak liter dir. Iya. Sak liter. Liter. Iki nang dene menro tetep nak warna iki. Heeh. Tambah ben roto. Nah, pengen takon cat dasare yo komen dhisik lur, engko baru tak jelaske. Mbok wis skema, mbok wis modele. Cuma nek model yo wis iso ditebak jenengan lah. Ayo. Bolongan nang ini loro, bolongan speaker siji. Dadi dobel. Wis kok gebel loro. Cukup lur. Mbok nek liyo-liyone yo engko dikewehi. Komen di sini, aku baru tak gawe video ini. Oke, bye-bye.